katur panjenengan wilujeng sonten wonten Bocang Gunung seserangan Arema Bogor campur saringipun Indonesia. Najan aku bocah gunung coba ngedunung ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku opo pancen kelingan ninggal sliramu ra ora yen bakal kelakon perpisahan karo aku muga-muga aja nganti dadak gawe gelo ngodina tinebeno ing rubedo alayondo alayondu pripun Bude? Sae alhamdulillah. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku iyo sika alayo alayo najan aku bocah gunung coba ngedunungku ora kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku opo kowe ra kelingan ninggake sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku ojo nganti gawe gelo ngodino tinebeno ing rubedo alayondo alayondu ora no apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha
Arema Bogor campur sering Indonesia lo deh. Tuh banget tunongko ora usah katengan bingung yen to pancen tresno aku open kadang dadi lakon ninggake sliramu ra ora yen bakal kelakon perpisahan karo aku muga-muga ojo nganti gawe gelo ngodino tinepehno rupedo alayopak sami-sami Bu. Jabang bayi nyongar muter mumet opo kowe ra kelingan dolane umatku ono lata podo lelungguhan kegocekan karo aku. Aku tak mau cintaku bila dimadu. Aku tak mau cintaku bila dimadu. Tang. Bunda sayang mau dikasih tembangnya apa? Masya Allah, ya lo cantiknya. Ya, bungkus plastik goba di sisan. Apa mama? Sewu kudo Meden-medeni ya. Sewu kudo wis liwati. Sewu ati tak takoni. Nanging kowe padha ora ngerteni lungamu ning ndi pirang taun anggonku goleki sekrene durung bisa nemoni. Mama Kaila, Mama mau joget. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku. Arep nanti Mas. Bali Sewu Kuto. Ya Allah. Isih tresno sliramu umpamane duwe
Nangis so nganggo waktu. Selek. Nganggo tombo. Kangen. Iya mas. Situ minggat ora mas kowe mas. Coba itu kamu orang menyap-nyap. Mas, wes. Di situ ya? Lampu merah pertigaan depan. Ya kanca ning dhisik gembira. Alerap-lerap banyune segara. Banyune segara. Hi'a hi'a. Kang liya numpak pralayar. Hi'a sogok-sogok. Dina minggu ki pariwisata. Pariwisata. Alon prauni mas Betul. banyu tinala neraja kocapa darome sebuyo ilangake rasa lukrang lesu ati jawel mas jabal wis sore aduh weteng lopo katon ngawe-awe Katon awe-awe. Berayogane becik bali wae dene sesuk-esuk teman-teman Kita goyang lagi, bro. Langsung ya. Arema Bogor campur sari Indonesia lo iki deh. Lo. Ibunya itu Paduan suara. Jabang bayi. Ki sing jeneng Kang Lili ya. Lili. Oke pasukan jokinya kita kembali bergoyang bersama Arema Bogor campur Sari Indonesia.
teko tenan tangis-tangisan ruwet ente-entean tresno tulus ngomong tingkat tularan stop mencintaimu kowe aku ngeluh. Ayo Bunda, yang perwakilan yang mana? Semuanya berarti. Ayo yang mau nyanyi, yang nyanyi yang mana? Oh, ini yang nyawer yang mana? Oh ini juga. Ayo Bunda, yuk. Urung sabar. Lo sampean wis selak ngene iki ya tadi aku ya ora sabar barang kok. Bundaku siga. Terlalu cinta, aku terlalu sayang nanti tak krasa dilarani. Ayo Bunda. Aku iku salah, terlalu percaya mergo menyawang rupa. Saiki apa? Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Lulus. Ayo Bunda, Asik, Bunda. masa kita diangguri toh? Lihat penari latar kita sudah luar biasa agresifnya ya. Ayo Bunda. Aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nanti tak bisa dilarani. Aku iku salah, terlalu percaya mergo nyawang rupa. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Itu baru kloter pertama Mas. Anu telu ping telu. Kloter pertama baru keluar. Kok bengi sing ngenteni apa Bu? Tasnya di burung ngarep nah. Ya Allah. Spesial bundaku. Buat apa? Susah, Buat apa? susah, Susah itu tak ada gunanya. susah, Buat apa? susah. Susah itu tak ada gunanya. Sikap Genduk Tengok santri lulusan pondok isi perawan turun tau ke Ayo, Bunda. sarengan gawe songko. Assalamualaikum jawabe Waalaikumsalam. Lah, ya. tak rewangi. ngempet orang ngerokok Aduh, maca setan Ayo, Bu, kaya ban pondok wewe lah dalan terima kasih bundaku. songko
bojo biduan. Ragate abot. Berasa kendenge. Aku. Terima kasih Bunda. Buat Bunda Kumasi. 1, 2, 3. Buat apa? Susah, Buat apa? susah, Susah itu. tak ada gunanya. Buat apa? Susah, Buat apa? susah, Susah itu. tak ada gunanya. Lagi. Sih. Gedung enok, santri lulusan pondok, isi perawan, burung tahu kedem, rewangi, sarung yang gawe songo, Sampai bawah. bapake, edo koyo santri peko. Pancen gue cocok gue. Lili Production. Maca sopan ben koyo kang pondo. Ela dala suang tulali nyopo. Cari bapake edo koyo apa? Ayo Bunda. Sika. Sik. Sikat masukin. Baca polomo kang lurus kadang demo, dongano ben kapok aku pengen ulit dino. Wis tahun-tahunan aku waleh dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojone Iwan. Oh, batu lombok kadang lurus kadang menggo. Tongano ben kapok aku pengen oleh deno. Wis tahunan aku oleh dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo saiman. Apa? Ora entuk mutungan, Lagi. Kadang lurus kadang teko, dok ben kapok aku pengen ulit dino. Tahun-tahunan aku waleh dadi preman, tobat tenan ben oleh bojo biduan. Piye to, Kak? Gase balekne. Wah, kurang atos. Seneng ya. Ana wong bak-bakan malah. Oh. Garapan anyar. Wingi sinau nyong ora mangkat sih ya. Oh iya. Kak. Iya, sayang. Gasnya mohon dibalikin. Lembur. Ayo Ibu joget. Joget atuh sini yuk. Asik.
sayang Indo tenang pikiran melayang ada uang goyang lagi bro. Sifat Maeda. do kakang kula demen. Satu, say. Dedek Dita gak jadi, ibunya mau, mbaknya mau nyanyi sendiri. Gara-gara Arema Bogor campur Sarina Indonesia Timur bersama Lili Production. Silakan ke depan. Masuk J.
Asik bos ini dia. Gara-gara cabut lagi. Musik bergoyang bersama Baik dan Tarema Poker Campur Sarinya Indonesia. Gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongnya. Anak muda sekarang yang penting botol katanya. Kalau lagi butuh kumpul pasti ada botol. Tambah lagi sebotol lagi. Idih apa enaknya minum tuh sampai berbotol. Gara-gara si botol minuman dia jalan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya. Terima kasih banyak. terima kasih sama-sama Baik, bunga surganya luar biasa.
Sogok so Arema Bogor campur Sarnya Indonesia tentunya bersama Dili Production. Ayo kuat-kuat no. Matur suwun diajeng plenukus nanda. Niki warang gono saking Tatang Gunung Kidul Handaya. Korang dari mana? Ciapus, Depok ya? Iya. Depok. Tung tak tung cedit cedit cedit. Tung tak tung cedit cedit cedit. Tung tak tung cedit cedit cedit. Wes
banyu ning segara nyoh nyoh Alian Pluk, pluk. Ha sok minggu ke hari wisata. yang Sebotol. Ibu, ayo joget dulu ibuku. Oh, wis kesel. Kat mau ya? ket wingi Matur sembah nuwun ibu, berkah barokah ya Allah. kodok Hah? Ki diparo dadi loroknya. Sapa sih? Minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawang mau. iya iya pepara Nganti lingsir sangreng ini ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok materi iya iya pepara mangkal aku mangkal yang kepadu pipimu mesti tak jiwal Halah, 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 halah. Endang enak. lali janjine tanggani alasane Dandi sepawang si ora gelem kadung dandan kowe ora takon Jojo ngono tim bridesmaidnya ini tadi loh yang luar biasa hebohnya ya manten harus ikut joget nggak? ijo Cakep ojo diundui cakep wong sing abang be ora pirang-pirang cakep terus wis kayak gue tok iya jan-jane kowe ayo Lingsir sange kencan karo wanita liya ayo Arema kita goyang lagi bro buat Iya. ibu aja bundaku yang punya cantik apa sih dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mau aduh ingon-ingonku nganti lingsir sengreng ana kene aku nunggu kowe Bengawan Ojo diganggu ta, Kak. Solo tak SMS Rambalesi malah kok pateni aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwal Halah, jiwal
ora gelo kadung kandan kowe ora teko jangono aja ngono. Iya, ini sudah menjelang detik-detik ya kak ya. Yeah. Kakak juga napasnya sudah tinggal detik-detik ya kak ya. Masya Allah, biar semangat ya. Dede nggak doyan duit soalnya. Dede nggak doyan duit. Janjane kowe Saja nyobiani Sujana Kowe kencan Karo wanita liya. Ya, terima kasih banyak terima Bunda kasih Bu Sujaya. Hajat matur sembah suwun sih. Lanjut tuh.